Riko sapa? Riko ke nang kene nanggon sapa? Nanggone wong. Nanggon wong, kok segone ra ono jangane. Lah iki Kaya gaya banget Riko. Hei, nah, gaya banget yakin Riko. Dome nyekel duit Riko, ucul-uculan nang ra gelem bali patang dino ra gak salin. Men. Billy. Rumangsane nang kene ana Siti apa? Men. Tandane ule. Ya men beneran Riko nang kene arek adus kono ora kono Riko. Madang. Ya kono madang dientekno. Entekno. Madang nduk. Iya. Engko. Riko bali ora? Tak. Kenapa? Iki seneng nang kene. Ora bali. Tak bali. Iya. Iki gak nang kene rong gelem bali. Pak gendut pokai. Iya. Dene apal. Ya nek nang kene nyo ora ngakon-ngakon Riko bali. Tak bali. Betah nang kene kepenak. Enak. Iki kuncine nang kene. Tempene gorene lapangane. Iki ngene ngau karet. Lah kok pinter temen sira tuku Riko tuku dhewek. Mangan tuku dhewek pinter temen Riko. Riko nek nang kene kok pinter temen sih, ngelih tuku dhewek ngono ki kok pinter temen. Yo, Pinter. tak tinggal kok saya pinter Riko. Pinter banget yo, temenan. Ini lenggak. Iya. Golek dhewek, tuku dhewek. Bali yo. Bali yo. Lah. Oh, Bali dewek. Riko kes patang dina lho rung salin kelambi lho. Ngomong siapa? Ket nyong kae nang sawah Riko rung ganti yo Bali yo. Ana apa Bali? Ya wis ndak gembae tak tinggal yo.
Tak tinggal ya teman-teman, udah ya nggak usah nyari Simbo Samin ini ya, wong dia masih kerasan di sini. Kali ikan tak rono. Rono daan. Rono daan. Sayur guys, sayur sop. DRP ra gelem bali ya wis nang kene. Wis lah aku bali guys. Aku ora betah nang kene dhisik. Sepurane ya aku arep pamit bali.